Nih itu penyebabnya nopo mbah kok kados ngeten iki. Bediang. Teng wonten sebelah pundi bediangipun? Bediange teng pundi? Keterak angin. Jam pinten niku kejadianipun? Setengah tiga. Setengah tiga sonten? Nggih, dalu. Oh, setengah tiga dalu. Nggih. Berarti bediange niku paling sonten nggih. Nggih. Dereng mati paling nggih ditinggal tilem. Lah niku ngertose pripun niku? Iku kula iku iku Pak ngeten. Kula ngoten. Nggih. Terus bapake tak gugah. Terus bapake tak tangi ceketak. Terus mendhet toyo nggih nyirami ngoten. Nyirami toyane. Tapi pun mboten ngatasi. Sing kebakar napa mawon mbah niku sak liyan. Kok ya kuah BKB dokumen-dokumen ngoten niku telas danten nggih. Telas danten. Di pek mari kalih. Sebabe danten. Gadah anu rumatan mboten? Rumatan niku lembus. Tapi tesih selamat alhamdulillah nggih. Selamat niku. Alhamdulillah. Insyaallah.